Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Regini Keluarga Sederhana. Irunge mae gatel neh pemirsa yo biasa angger ngombe es. Angger ngombe es mesti ngene pemirsa. Soale iki mang mae mepe gabah panase banter ram. Dadi yo mae tuku es batu biasa didekek ning tremos kaya ngono. Ki alhamdulillah pemirsa yo, ki mau mak entuk kabar saka Mas Andi, alhamdulillah sudah diterima bekerja di Karanganyar. Jadi yo berkat doa pemirsa kabeh yo, Mas Andi didongakno muga-muga entuk pekerjaan sesuai yang diinginkan. Alhamdulillah iku soalnya sing dipengeno Mas Andi kawit sadurunge mangkat ning Surabaya. Cuma kan biyen ki urung diceluk-celuk kaya ngono pemirsa ya intine belum dipanggil-panggil kaya ngono. Dadi ya make wis menawarkan diri ning dulure make. Dadi ya Mas Andi tak kon mangkat lah daripada engko make isin kaya ngono soalnya kan sudah 2 kali menawarkan. Dadi alhamdulillah iki wis ketampa. Iki Mas Andi jek ning perjalanan pemirsa. Perjalanan pulang masih di perbatasan Ngawi. Jadi minta doanya ya pemirsa, moga-moga Mas Andi pulangnya bisa selamat sampai rumah. Jadi tidak ada halangan apapun di perjalanan nanti ya pemirsa ya. Iki yang ngono pemirsa, iki mau serba apa nek ngarani ya pemirsa ya. Sing siji mae seneng saromono anak lanang wis kerja ya pemirsa. Lah iki mau sing siji anak wedok, walah yo pintere ra kaprah pemirsa yo ngewangi mae. Giliran dikon ngaji ki semoyo ae pemirsa. Dikon adus ki semoyo. Muter sing nyandak apa kaya ngono seperti biasalah duwi ya pemirsa yo. Sing pokok iki semoyo terus. Jadi alhamdulillah akhirnya yo Dwi mangkat ngaji pemirsa. Tapi ngantek yamene yo urung bali-bali. Tapi ki mae kuwatire Dwi ki apa nek ngarani mendek ning Sorasem pemirsa. Biasanya kan ning Sorasem ki kancane akeh banget. Padha rumpuk, padha ngoseh kangkung, padha masak mie, padha goreng sego kaya ngono pemirsa yo. Dadine kemungkinan iki pemirsa Dwi mendek kono. Dadi kiko insyaallah bakal tak susul ya pemirsa. Wes ditunggu ae kontene mae berikutnya. Nunggu Pak. Perbatasan Ngawi ki nek tok kene jam piro kira-kira? Soalnya mau jam 8-an katanya. Jam 8 jam 7. Jam 8 perbatasan Ngawi. Kalau urung busuk daerah Ngawi lan perbatasannya deh. Takon pake pemirsa yo. Dikenekno bingunge ngono pemirsa jenenge wong tuwa ya pemirsa anak yahmine urung mulih kan ya otomatis ya angen-angen. Dadi iki make takon karo pake nek wis tok perbatasan Ngawi kira-kira jam piro? Ya sekitar jam 8-an kuwi lah no. Ya perbatasan urung busuk daerah Ngawi lan perbatasannya Ngawi. Ngawi ki pas awake dhewe apa ning Medion ki, Pak? Ya iya lah, terminal Ngawi. Oh iya. Perbatasan Perbatasan Ngawi. Ngawi. Oh iya. Sing ado pemirsa. Tak pikir metu Blora, berarti ora ya? Apa sih sekarang nyerep Bendoro. Iki metune yo Ngawi kono lho. Bar Ngawi terus? Ngawi Padangan Cepu ae. Oh iya. Oh iya, make ngebleng tak pikir jurusan Blora pemirsa. Ngawi Padangan Cepu. Berarti nek kok Cepu Ngawi lagi terus Medion. Cepu Ngawi. Lah ya nek kok kene kan Cepu Ngawi Terminal Solo. Oh, Terminal Solo terus Wah, dineh ya. gak apal ya? Yes pas anu ya pemirsa ya kaya ngene pake ditekoni ya gak apal. Dadine pemeneh mae. Wis njaluk dongane ae pemirsa ya pokoke muga-muga Mas Andi karo rencang-rencange bisa pulang dengan selamat alhamdulillah.
ternyata sudah diterima semua pemirsa, bocah telu ketopo kabeh. Alhamdulillah wis dilanjut engko ngenteni bocahe Bali. Mas Andi wis mulai. Gong, kok rek tumben nang ngantek bengi. Muridnya akeh, gak aku tok. Hah? Muridku ya akeh, gak aku tok. Muridku. Muridnya Pak Ndru tok muridku. Muridnya akeh, gak aku tok. Gak mampir apa Mang? Gak. Andi tondi, Mak. Sapa? Mas Andi. Dek Mang jarene lagi tok perbatasan Ngawi. Perbatasan Ngawi. Delong. Hah? Mak, Kena apa? rambutku tek keriting ya. Murang. Piye? Metu aku. Pe metu ning ndi neh? Rasem biasa. Mek apa? Dolanan ya. Salen ah nek ngono. Nah, sale no. Iya. Kok pengen kudung, Mak? Kok kena telek kuwi. Ora. Hah? Ora. Mulai aku gak mapak kok ya. Bae. Moh, Ya wis. mulai dhewe. Heeh. Gak nunggu ni Mas Andi. Gak. Ini deh. Dolan ae. Buka no wi. Tuh buka no. Malah fitur. Alhamdulillah. Dari mana? Hah? Waalaikumsalam. Iki kene. Loh, mengguri sik pemirsa. Tuh mbok arep-arep. Mas Andi wis mulai jam piro wi? Ndak. 8:30 pemirsa. 8:30. 8:30 Pak. Kayak mulai Pak 8:30. Piye? Piye kesel piye? Hah? Pokoknya jam piro lah emang? Jadi emang turu mang? Lah kancane mang sing siji sapa jare? Lah ya. Alhamdulillah tekan omah sekitar jam 8:30 pemirsa. Dari sana jam 4. Dadine pirang jam kuwi pemirsa ya. Tok omah kesel mak jare. Saking adohe pemirsa perjalanane. Jadi ya wis lah. Penting alhamdulillah tekan omah sing dikarepno wis tumeka. Wis kesejo ya pemirsa. Dadi iki Mas Andi langsung mandi pemirsa ya. Ya tak tutup sakmenahe videone mae. Nek salah ngomong tinggal aku perbuatan keluargane Mak Geni. Mak Geni minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mak kabeh terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Sing ana ning endi wae ya, ning Hong Kong, Taiwan, Singapura wis pokoke sing ning ndi wae. Muga-muga ya diparingi seger waras. Lancar rezekine, dijauhkan dari mara bahaya. Intine donga dinunga antum selamat ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, aja lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Mak Geni Family.